nutup lawang ati kanggo riko hang larani tiateni iki wis cukup ngrasakno peri wujud welason hang suci riko gawe maro ati mugi Gusti hang balance liat karmane riko bisa ngerasakno. Teman-teman yang paling meriah buat Dini Kurnia Dengan musik asal. Yang belakang ikut goyang
tesilo moto iki rasane koyo disiram geni. Sentuh pelawang hati dengan music Aso. Watu hang tiarani pasir, watu kambiang kali ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung naksir, geli pegang koyo kelangan pikir. Lopo arane gelugu disikari di porot dadi itu saben dino iso iso turu temen riko ngomong sing keladu. Sajarong diperangkali dong sing percaya bedang jodoh iki. Layo Ya lagi belat ya dhewe ojo. ya terus piye? Bojoku dimiliki ae lah. Hei kamu sih asal. Kali
tapi rito Roma kondo cepet rupaku orang kenal tinimbang digawe susah mending delok video Luna Maya. Video Luna Maya lo Mas Rama. Aslinya delok di sini. Ayo deh, ayo. Soko, soko, ngarep popon duri. Soko, soko, ngarep popon duri. Oh, asik lagi. Tinggal music. Tinggal music. Oh, asik.
Asoy. Dewi Mega Production. Ayo deh, ayo deh,
iso urip seneng Biareng riko Yo biareng riko Iso nemong kadung Ambi wong liya Welas nang riko Nyapa welase? Iki isun kuku Nyakni singkiro Ya tapi susu